oh, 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 Hawi mau, hawi. Malah kayak tikus. Hawi mau. Kayak iso mengocang kemelat lah. Bingung ya. Lah malah kayak tikus. Terwelu lho dasar. Dijob ganong ya gue ganongan toh. Ora terus nyilih bandane kancane ngono kuwi. Cek. Lah wis joget uape metu dentah. Ketok digagah-gagane lho. Tanding tanding. Kabeh nggawa kenean wong jo ganongan. Lah kowe iki malah nggawa. Hawi mau lho jare wong-wong. Kambil tuwake kuwi wayahe sik teri lho, Met. Ndi, Mang? Met, Burimu lho. kowe ning kene to. Maju. Aja maju. Wong yo wayahe metune iki ganongan gek ndang piye ngono wong yo wetune ya roh dhewe. Wis joget apik-apik malah kaya nggawa konoan iki nang apa. Tapi aku yo tak nutup. Kanca-kancaku kan yo gagah. Setidaknya aku medeni ngono lho. Aku nggih hawi mau. Wong kaya ngono ngedeni. Medeni Lah, opo? Ben ketok kerang. gaene neh ta gulune dawa kaya Kowe iki kaya apa ya? kaya unta malah. Joget. Ya joget ki mengkudune. Ayo joget. Lah kok ndek ning nggae konoan kok Manut kaya ana ing mburi genah dhewe mang wis briefing to. Heeh. Metu bareng-bareng. Bareng. Gawe ganongan ben ketara kereng. Lah topeng mang, topeng kucing. Ndi? Kuwi mau. Kowe uduk kucing. Lah apa? Kuwi ngono nyambek. iki piye lanjut joget apa? Joget ya, ya wis. Ya ndang brit wis cah joget tak kene. Ya lah. Ayo. Ya Dan. Lanjut.
Wis. Gantian, siapa Mas? Aku tuh. Ya biasane ganongane bene tiang-tiang mriki iki ya ro atraksine dhewe Hah? ngono. Wis to. Oh, minggir ganti aku. Bar aku sampean terus terakhir kayak challenge. Ya, kayak. oke. Tuh, wis kuwi ya. Ya. Yo Mas Don. Oh. Beri tepuk tangan yang meriah buat atraksi itu. Atraksi berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala tupai. Inilah dia Mas Beto. Atraksi yang sangat luar biasa. Loh, nyapa kok mandek. Nyapa kaya bablas. Jame iki lho to kowe iki posok. Yo paham jame iki. Atraksi. Emang muni apa emang kaya Atraksi yang sangat luar biasa. Berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia. enak-enak sing terakhir berkepala Berkepala apa mang? apa? Enak sing ndak beres iki Bu niki mau. Oke, berkepala apa? Loh, aku tak omong ya dhewe, wong-wong loro. Wong-wong sing ngomong ngerti. Tenan po? Heeh. Lho kowe ngene iki palah weh tenan rambutmu jan tenan. Ngono lek ya tak semangat neh. Yo. Semangat. Oh. Si. Beri tepuk tangan sekali lagi. Inilah dia. Agus Roy Santoso. Joreng, joreng. Joreng. Oh. Persiapan peserta nomor 3 yo. Ayo atraksi, atraksi, atraksi. Gantian ganongan terakhir. Ini lo. Asli. Yo, biar lo Ono lho maju lho. yo, biar lebih semangat minta tepuk tangannya dulu yo. Monggo para penonton beri Aplaus. Oke. Yo. Wah, alhamdulillah kasih tepuk tangan. Yo, oke. Tepuk tangannya dulu yo. Wes ya. Minta tepuk tangan. Ayo. Ya ayo. Kowe iki maju joget terus ana atraksine apa piye ngono ora mek panggah. Dur ngopo malah ngono? Kalau tepuk tangan ben semangat. Lah iya wis ditepuk tangan iki mengi. Loh, tapi ben menumbuhkan rasa semangatku pada malam hari ini. Ya wis ndang lek nang dudono sautomu. Kowe wis atraksi to? Wis. Ngendi? Rono. Kowe wis atraksi. Rono. Rono. Kowe emang wis auto Yohan? Rono. Loh, kok rono ngendi kok? Kali berantas ora lho nyemplung kok. Aku minggir. Wong
arek ngomongi wayahmu joget. Ngono ae dadak digetak-getak iki nyapa lho. Jane iki salahku apa? Wong arek omong met wayahmu joget. Iki mung kabeh cah telu wis joget. Wis sauto. Wong arek omong dadi iki aja aku mau getak-getaki ngono kuwi aja kono kuwi. Ngono kuwi lek sampe ngono kuwi, ngene dikira aku ora iso joget. Maksudnya mangi Lah iya aku tak joget, ora sampe getak-getaki. Kok lek sampe aku ora joget nang kene, ngisin-ngisini. maksudnya iki Bengi iki dalam cangkeme ngomong. Mek ngomos terus atune yo an. Iya yo tak joget, minggiro kabeh. Kalau wis ngawe-ngawe lho. Sampai bengi iki aku ora iso joget. Alah sak atraksine ora isin kowe ra isin. Lah iya Bengi iki kadate apa kowe ra isin kowe? Ajate apa ki Mas? Kadate ngresmekne kuwi lho, degan kuwi kuning-kuningan lho. Wis gelem woh kuwi alhamdulillah kuwi lek nyebloki sirah. Iki lho, tedak Tedak Sitan. Adik Alkenzi Alkenzi Kinan Kinan Setiawan. Setiawan putrane Bapak Setiawan. Nggih niki mesti ngundang joreng. Ya Gus ya. Ora. Undang jaranan Satrio Turangga Muda. Maksudnya pas tedak siten anak bandut iki lho cah jenenge Oh, joreng. anak badut. Heeh, tak payokne to kene to. Wis to. Ngundang jaranan Satrio Turangga Satrio Turangga Muda wis mugi-mugi. Heeh. Adik Kinan, celane Kinan Jo. Kinan. Dadi wi lho, Al wi lho. Adik Kinan pinaringos sehat. Amin. Muga-muga pinaringo lancar rezekine. Amin. Apa nih Mas? Muga-muga dadi putra sing soleh lan solehah. Lanang kok. Maksudnya sok duwe bojo sing solehah. Apa to? Apa ya pokok sing lek Suwi. ya pokok lek Durasi kok ora ndange kateket. aku ya ser dongane. Ya muga-muga adik sapa Kenan pokok kedepane bisa berbakti kepada orang tuanya. Amin. Nggih. Apa? Oh iya. Wah. Wis sebenarnya iki jatahmu lho. Oh iya, Bang. Oh iya, anu kowe ngadol rai ning ngono pokok. Ora. Apa? Iki ndak apa-apa. Iki nyatuk berbakat dadi manusia silver nyatuan. Ngono. Yo, Mas piye iki? Iya, tak atraksi, minggir dhisik. Piye? Yo, kalau diawe lebih. Oke, kayak diawe. Kalau brek diawe apa dijotos lho. Ora lah. Orang ngeweki saweran. Iya, iya. Saweran. Terima kasih dulur-dulurku bolo-bolo ngopi yang sudah hadir. Sehat selalu. Yo, wayahe closing, Bro. Loh. Piye? Kalem. Roh. Kancamu tulung ngono dhisik duwe. Wis bene wis penting duwite iki sesuk biasa. Masuk apa? Mekar. Ini melu konoan. Iya tuh keadaan. Piye, ke? Iki wis dikabani komburi Mas. Oh, lah yo, ke. Amit. Nyapa? Hah. Ya. Kowe aja mengecewakan antusiasnya penonton loh. Pak Poco men. Sik rene sik. Hah. Mana Pak Mingan, Jibuan? Mingan. Sing ndi? Wah, Nyapa? Bang Boye karo jemek. Ora apa-apa. Loh. Ah, iki adik ganteng. Terima kasih, salim sik. Nah. Wes, Met. Wes. Weh. Bakul pentol ae. Malah transaksi. Ayo Mas munggah. Ya. Oke, Mas Don. Yo, tarik.
Kono kantor pusat tak lele. Hawi mau. Rar. Nang reyak katipe